Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Nah, jadi hari ini ceritanya aku mau bagi-bagi nasi padang buat RT 31 para janda juga ya. Ini jenenge larane ya berbagi sama lingkungan lah. Ini kan nasi padang ae. Kaya man. Nah, dadine ora apa-apa ya. Ya, soalnya berbagi untuk warga, jadi nih tak tukare nasi padang tak domne ngono lho. Berbagi toh. Aku pengen berkah. ya, aku pengen berbagi ngono lho. Mana lho, Ci? Ayo. Kowe ora mikir ora mikir piye, ora mikir wong kowe mbok oleh rezeki sak mbok ilang. Ya. Ya bener lah. Jadi Bukti wi lho kadane. Ki aku arep juga nasi padang sik arep iki. Dik, ayo Dik. Ya, Ben. Dik, ayo Dik. Dik. Diki. Ayo. Wata gasa suara ayo. Gak sah. Tak berangkat sih. Ya bentar cekitan juga. Ya wes. Kon nasi padang ki. Wae. Terus 15 bungkus ya? Ya, oke. Oke, bos sudah sampai, nanti saya mau meratakan ke para janda-janda bos, warga. Pokoknya 3. Campur gak apa-apa, campur pokoknya. Wah, ini loh, hukum laut yang ini. Oh, dentas ya. Oke bos, oke. Kicit dibungkus bos, nanti lewis bareng lanjut lah. Lah, iki dadine nasine wis teko, dadi iki mau adem ke warga-warga. Adik, ditum dik nang warga dik. Aku sing enek milane. Ya wis goleki. Te dijokote loro. Bae karo makmu. Odo wae. Nah, iki. Lho Mbak Yani wis Mbak Yani. Mbak Ben, rene Mbak. Mbak Ben jarene Mbak Yani. Wis sembarang pokoke. Iki sing ndi to? Kene, Dik, kene ke. Nah. Mbak Ben, Mar. Nah, terus tri juga tri. Nah. Oke. Terima kasih. Iki apa? Padha ae to wis. Padha wae. Hah? Padha kuwi kaya daging ya. Oke. Dik, kalau Dik, babit. Mbak Ben. Nah, oke. Juga loro, Mbak Yuni karo Pak Joko tang. Mbak Yuni karo Pak Joko ya. Sekakene ae gak apa-apa. Nah, nasi padang iki karo Pak Joko, oke. Oke, siap. Wis padha ae menak daging ae kowe, kowe doyan ora tedas ora kowe. Oh. Kuwi daging lek reneng nah kuwi daging. Lah iya. Adik, lek Mardia jugone. Iya Mbak Yani ku. Gak, kuwi gampang wonge. Nah, karena lemah dia. Nah, dadi niki
aku ngomong ponak aku bos, ponak aku tak ngeter-ngeterne bos gitu. Nah, yo, mana ayo, go ngalor gini maut. Wes wi, gampang ayo wi gowo. Yo, gowo. Nah iki aku berbagi karo keponak aku bos. Nah kayak painem kae yo. Nah. Masih wi. Wis master bareng wi. Nah. Pak Gar kayaknya Pak Gar. Kayak pedia, kayak mesti. Yang ayo. Lah karo anu. Yo, kene iki Edel. Gar ki ya. Oke, loro. Nah. Nasi Padang iki. Tukang nang enggak? Urung sik ngenteni sik. Kok apa to? Lah cek pesenan kok gampang tak bingung arek. Aku gak kowe. Yo. Oke. Oke. Wis entek kok. Kece, Bro. Baik, oke ayo. Yo iki jukone yo gowo. Nah, iki jadi cek jukone bos. Ini aku pesen 24 atau berapa tadi. Yo, saikhlasku bos. Aku sone berbagi ya kayak gini bos ya. Ngelor. Nah, wis ki arep jukok nah iki. Oke, amin nggih. Oke, wis dipangan sing enak. Rasa kesusu. Pokoknya santai aja ya. Neng Telagan. Oke. Lah, iki bos iki jadi kulik-kulikku iki tak tukane nasi Padang iki tadi. Awit, ndelek to, Paiman kulik-kulik kowe. Duk kene duk. Ut kilut. Ya dikian. Lumayan. Sembarang. Kowe urang. Wes liyane milih yo, kiut. Kene pin iki pin ke. Ayam ki. Ayam. Ayam putih. Juga dik, juga ki. Ya lek mall titipne engko. Barang. Makasih. Oke. Kurang pura minggu. Kita kurang pura minggu. Gak. Kok milih-milih tuh cidang dijugo ngono kok. Ngeteng. Iya. Saya kanu. Enggak nampak kowe iki. Asir. Cek. Sista kampung, wis gak apa-apa. Wih, pangan pisan. Nah, kok yo. Macake yo isin. Oke. Ya iki bagane. Alergi urang ora kowe, Naiko. Alergi urang ora. Yang mangan ngono glombal ngono lho. Ndi kok kene? Piye tadi? Gimana sih? Urang-urang. Yang mangan to iki lho. Mana amar kan menak nah iki lho. Jadi iki guys. Cek iso ora, Cek? Alhamdulillah. Iso gak iso wong rino. Pabar gue gaji mesti ora apa-apa ora iso. Aku gak iso, penting mangan-mangan. Usahaku los. Los ya. Los ya. Mulak ngombe banyu putih, Dok. Banyu ning kulkas aja. Nah, ning kulkas. Mulai we. Oke, siap. Oke, amin oke. Amin. Nggih. Rezeki ben lancar. Amin. Pokoknya yang mangan ki kuline tak tukane Padang iki, Bos. Pokoke ben sehat, pokoke ben semangat. Ojo ngecor. Sesuk ngecor iki gawedi lho, Man. Apa? Tewele jan piye. Tewele jan gedhi. Jajal masakan Padang Telagan, Ji. Yes, masakan Padang kuwi dadi langgananku, Bos. Nasi Padang. Dadi iki aku wis antep ning kok keliling kono, Man. Dadine pokoknya sak ikhlasku lah, pokoknya. Ayo bengkel. Lah iya. Jan beyo.
Iki gak semangan ping pira ta jane wis e? Dapat. Be. 18 retak ben. Ben pokoke ben warak pokoke. Sesuk ngecor to. Ya iya. Angger bekastenge dadi retak. Pas. Iya ta. Tapi mesinnya cek kurang sih ya? Gak ya? Gua Gak maksudnya sing ram-ramane kan wis cukup to. Lah iya. gorenge. Lah iya gorenge ngono. Anu kesekatan lho kan. Lah iya sikat. Mesisan anu carane anu Lah iya ben komune anu kan wis masang bolak-balik kene ning kene. Iya. Mosok to? Gua mantap wae tok warak. Tanan. Biasanya ini ngembun pagi. Ada neng kono dadine mingke wis kengkel nang ngarepe mbayani lho. Bayar wong padha mangan dekur nggih. Wedang mangan lah ngono iya. Iya iya to. Heeh. Kowe gak usah mbok takoki se lak mangan soalé lak lesu iki gak usah mbok takoki wis. Coba apa sih? ning mangak dipangan seji ngono nek anu karek engko lan rasane nek wis parek oh yo warek ngono. Ki ese gak enak ngombe banyu putih ae. Nah ngono lho iki jadi wis dadine isone aku yo terus ngono bos berbagi iki dadine ning warga karo ning kuli-kuliku. Dadine wis ngono lho. Kok besok kok juga nilane darbong kok masak. Yo. Anang sesuk mulai. Yo sesuk mulai wonge ngono lho. Nah iki keadaane omahe bos. Besok tadi rencana iki ngecor besok. Dah iki oke. Iki besok wis wae ngecor bos iki besok. Iki besok ngecor. Enak toh? Enak, alhamdulillah. Mantap. Oke, iki bos keadaannya besok iki wis masang ki karek ngecor besok iki wis dipasang triplek buat ngecor besok bos. Kene urung ki besok lagi di mulai bos. Nah, alhamdulillah pokoknya. Nah ngene kan yo ayam to gonjo to. Nah ngono lho. Pokoknya piye teng? Rasane piye? Mantap. Alhamdulillah. Dadi nek lawahe tak nyampur iki kon wis sembarang saknane campur urang yo gak apa-apa udang gak apa-apa pokoke sembarang pokoke gak usah milih-milih dadine iso aku ngene enggak dadine aku berbagi yo iso aku yo nukone nasi padang dadine pokoke wis yo pokoke wis ngono lho iki wis lho pus Male ombo bos, omahe jembar padang, muga-muga aja udan soalnya iki wis ora udan. Pokoke jadinya wis menyantai aja. Wis mantep ya. Akur to. 1 2 3 wis pas to. Setelane ndak yo. Pas wis setelane 3 pas. Iki tunggu dipeceng ning ngono iki. Nah, wes ngono lho iki jadi vlog hari ini. Jadi kengke saya berbagi dengan nasi padang dengan warga RT 31. Jadi kulikunya ya tak akan makan nasi padang. Nah, jadi ngono lho jangan lupa di-like, di-subscribe lho pokoknya teman-teman. Dengan ae muga-muga sehat-sehat selalu. Pokoknya kabeh lancar sini ya. Oke, wes ngono lho iki jadi vlog hari ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.